Jagungnya seger-seger. Kuwi tukulan bayam enak kuwi seger. Kuwi nggir kula nek lowo-lowo. Iya, kepu-kepu lagi ya. Eh? Diki. Lemu-lemu. Malah ngir kulon ya. Nyungir. Gede iki nyungir. Ndi. Iki wekane sing kene gak sepiro enek. Trae, sisa kene koyo kuwer-kerep anjene. Sing iki rada arang-arang iki. Sing kene. Kuwi kawurep nemen pikirane. Sampai maghrib hingga Jenya apa, Beti? Beti? Suara ini kok dekku, no? Dekku, no?
kan mau wis wis kabeh cak anu kanu ne kuwi gak timeh. Tak aja. Tak gas, guys. Itu kolamnya ni tak kasi. Tak. Kuwi gak pokoke gugu. Ya meneng-meneng jabuti lek. Kapan meneng e? Wong nang dalane banyu. Guys. Itu kolam ini yang tak kasih. Mata langsung. Tak. Kuih gak pakai ini. Gugur. Ya meneng-meneng jabuti lek. Kapan meneng e? Wong nang dalane banyu. Wis dalane banyu rong ha iki. Endi ta dalane banyu endi ta? Kuwi rutune dalane banyu nang kok. Kuwi rumedhot. Lah kuwi rumedhot. Ambil air lagi. Sudah habis. Dah, isin. Loh. Aja jadi di pupuk ambil air ambil pupuk lagi. Thank you.
Ini segini loh, guys. Ukurannya satu lang. Pupuknya. Ya ini ngarep iki makrep mau balike. Mulai kon sekolah gak keseru. Mbengi mulane lemu, Dimas ngarep bendino ya, mbengi saiki sedhi lemu. Gara-gara saya. Enggak main kok gak kok gak gedhe. Haus sing ngemes iki, guys. Nyaluk e kok kok Dimas susu. Susu banget, guys. Ora melok ngemes kok. Wis kan mundur. Rokok itu pas guys murahan. Sepenting rokok dadi. Juragane rodok medit guys. Kentel kayak anjing. Kentel. Ya. Yeah.